Saben bengi Masing sak meter iki lho sapa? Lha kowe cah cilik arek. Lah ya padha kowe ya cah cilik lho. Sorry, Dik. Pak Jamin iki cilik apa gede? Cilik tak gede, Pak. Prejengane kaya aku cilik tak gede. Cilik apa gede jujur, Pak? Lho. Lah piye ndek kae laire ketiga, Pak? Pak Dek kowe angel banyu. Semeter kotor. Ning kene lho dienggo keset ta iki. Semeter kotor niki. Makanya aku terima jenglenge alah ngene, Dik. Hah? Lah kok sak meter. Yen memajang. Ora tok, samene dipajang. Tok Mas, tok no wis tok kok iya. Ya, nek sing jero iku sing dhuwur ya, Cis. Lah kok aku ungkrah-ungkrah suwi. Ora wis resik ra ono ungkrah-ungkrahane, bersih. Yo. Tekon karo yen memajang amang karo jano kone biar rasane jae sopan nih, Dik. iya ono Romo Hyai Sucipto belas rak krasa Mas ngapunten Romo kabapan lho ya ora ngapunten Romo jane iki mau apakno aku kok matoteng kok ta Dik piye Mas iku syarat oh syarat lagian pemanasan kok lho menu iku tetep ono syarate oh ngono nek syarate dadi anak ya pemanasan dulu. Oh, kono. Iki mau lagi pemanasan, layak kok urung krasa. Pesene karo ngantene. Pripun? Ndang pengin kagungan putra-putri pemanasan. Mas carane, Mas. Pemanasan ya, Mas. Biar asik. Iya. Yo. Sirahe dipuklek kiwa, puklek nengen, Mas. Kok iso dipuklek iku lho? Lho ben pemanasan lho. Yo ora, cah saiki wis no kok. Iya. Kamu betul-betul. Sekarang zaman sekarang yang obah itu ceweknya. Ya, oh, kamu ceweknya. Sekarang enggak lelaki perkasa. Tetapi wanita mendua. Mau sekali-kali aku ambil sampan nih, Mas. Pak, semeter lah penak loh, Pak iki. Semeter lah penak. Sekali-kali ambil sampan sing gede ngono lho. Oh, kene Mas. Kene Mas sampan. Apa-apa, Mas? Aku lanang lagi dapet iki lho. Lanang. Lah aku nek ambek cilik terus niki yo ora krasa. Nah aku capek nek aku sing ngobah. Modal. Anu, mohon maaf Mustika nanti bisa di sensor. Sensor nggih. Kata-kata yang manis. Oh iya. Oh iya, iki lah mbek iki. Mbek iki lah. Iki ketane yo suwe ra kanggo cah iki. Rip. Aku lega nek karo kowe.
Ketoke gede kono lho, Mas. Gede kono anjing tanggungane yo gede kok. Oh iya. Gak ada tanggungan dhek aman dhek freelance kok. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu full. Apa iku? Kerja. Oh, kerja. Tak kira to mekar. Walah. Padakno. Nyun sewu Rama Yai Sucipto. Kono lho meneng kok ya. Anjir. Apa, Mas? Duduk kalah. Oh iya. Wani kirip. So. Yo. Aku antek lali lho. Sudah capek, Mas. Tadi aku sudah aktif, sekarang Dedek lelah. Ah, emang Dedekmu bilang gitu? Oh iya, Dedek sekarang lelah. Satu kali obah sudah capek. Saya tahu, Dek Mila. Iya. Kamu juga lelah. Iya, Dedek lelah, Abang. Nanti gantian. Gantian Abang yang obah ya. Terus aku obah ngopo? Saya joget gantian no. Aku yo emang loh. Kok prei kabeh? Iya. Ah iya ta. Yo. Mas gak usah barongan ya, Mas. Panas udan. Ayo yo. Mas janjine kapiye? Aja ngaso-ngaso. Aja sida apa? Mepet. Iya, soalnya panggungnya jembar kok nek padha mepet ngumpluk ning tengah gak enak ya. Mas Raiku ayu ta ora, Mas? Penyanyi iki yo isine sirah tok ya. Astaga. Iki sikile gane lokno to Mas Arif. Sikile lokno to Mas. Aja sikile bledek kok aja diketokno Mas Arif. Wis cilik gak ono sikile. Ana to. Kilo. Masa sekecil itukah diriku kayak cilok ya? Iki langsung mawon nggih. Iya, kayak cilok ya. Dalem. Tanggone Arif. Nggih. Bojone sapa? Dek iki lho ora kanggo ning kono, Pak. Oh, bojo colongane, Pak. Mari dek kae nyolong, Dek ya. Yo. Tekan ndi? Apa? Panas udan. Panas udan. Oh iya nganti. Lali anggur panas udan panas aling-aling caping guna Oh. matur sembah nuwun. Yo gendingin to. Mas. Caca. Dereng sampun lho iki mau kendangane sampun nih. Urung. Iki mau dintek iku. Oh, entar bacetane. Cak koyo walang otes kok iso mlete. Urung. Aku yo tak gugup pas aku nyelok aku kok ya. Urung kok. Dengklengan. Natian wadah
mata aku manuk mas.
Oh, pepunden kula.